Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Nuwun kula nuwun winanto ingkang harjan ingkang kasilir sumining pakurmatan susinartan handaping raos pinarung lor pinggung sokang munyo. Mugi wonten paringipun kula cumanthaka lumarap atur amurwakani titilaksitaning adicara ingkang sampun ginanto-gonto wonten ing titi kula mangsa siang menika. Panjenenganipun ingkang satu kinabekten para pepunden sepuh dalah pinesepuh ingkang hanggo ngamastuti dumateng pepoyaning kautaman. Mliginipun dumateng para pangembating praja manggalaning praja satyaning negari nun inggih panjenenganipun Bapak Kepala Desa Cabolan Kecamatan Pagedongan Kabupaten Banjarnegara. Ugi sapranata prajanipun keniarya songsong agung ingkang tansah tinuliat dening para kawula dasi ugi ingkang pantes sindarsuna para alim ulama, para kiai, para haji hajah ingkang siang dalu tansah sinanding wahyuning ilahi kinarya panungkul kiblating ingkang pinembah mugya bejo saha mulya. Bapak Ibu ingkang hamba wangun bebesanan kuningi panjenenganipun Bapak Misra dalah Ibu Marniah Sarimpit ingkang dadi hormatan. Ugi wonten ngarsanipun Ibu Karsidi dalah sak kaluarga ingkang dadi hormatan. Ugi dumateng para kadang tamu, para sepuh aji sepuh ingkang tansah kula bekteni. Boten cobain dumateng pinanganten Sarimpit nuningi Den Mas Bagus Fendi dalah Dimas Ayu Lina Yulianti ingkang saut tandang kabegyan saha kamulyan. Ugi dumateng para kadang pengrawit wiraswara ugi swarawati saking Suryanada ingkang tansah kula tresnani. Ugi dumateng juru shooting, juru rias sakadang sedaya ingkang dadi hormati. Dumateng para kadang pengeladi ingkang siang menika nderek mangayu bagyo pahargyan ijab kabulipun Den Mas Bagus Fendi dalah Nimas Ayu Lina Yulianti ingkang tansah kula hormati. Sumangga wonten ing ari kawedangan siang menika kula panjenengan sedaya mung titaing jalma manungsa wantah, jalma limrah ingkang tansah kapurba kawasesa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Pramila sumangga kula derekaken tansah kandhedhe peswende saperlu ngunjukaken puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kajengna ingkang tansah babar kanugrahan ingkang maurahan paring kegiatan saha kawilujengan. Satemah wonten ing titi kala mangsa menika kula panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten ing papan menika nyawiji-kaken sedya kanthi winantu ing suka rinbasudi. Selawat salam mugi tansah konjuk dumateng junjungan agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang tansah kula panjenengan sedaya tenggo-tenggo sapangatipun benjang
wonten ing yaumul kiamah. Keparung amit pasang kalimanta bilih nepato ing inudune tinebihna ing Tulasari. Bilih kula cumantaka limanap atur hari ngirangi saha nyigeg genyo panjenengan do jaweg jumondo rebag. Ngengeti mundi dawuhipun Bapa Misra saha Ibu Marinah. Supados ken purwakane adicara ing pahargan ing dinten menika. Dene kula badhe ngaturaken rencana adicara ingkang sampun rinancang rinacik kadi mekaten. Mingga adicara ingkang sepisanan inggih menika atur pambuka. Dene kasanduk sasabet adicara ingkang kalih mijilipun sirat maja pinanganten putri saking Panti Busana. Dene jegaripun pinanganten kakung karonca wonten adicara ingkang angka 3. Kali adicara adat Jawi ingkang sampun lumampah karonca wonten adicara ingkang angka 50. Yen adicara ingkang angka gangsal menika lung tinampen uti atur pasrah pinampi. Mingga adicara ingkang angka gangsal inggih menika paring asmenggal dumateng pinanganten saribit. Dina angka gangsal menika adicara Hastukara saha Pandonga. Dene panutup karonca wonten ing adicara ingkang angka 6. Mekaten ronceng adicara ingkang sampun rinancang rinacik kadi mekaten. Mugi kula sagotra saking surya radhaingipun pahargan wonten ing ari menika pikantuk barokahipun Gusti Allah saged paringana lancar wiwit purwaka madya wusana. Pramila saderengipun adicara kalajengaken kula menika minangka pengendali wara badhe ngaturaken tetepanganipun wiraswara karawitan saha swarawati saking Surya Nada. Den ingkang asta player ingkang asma Denmas Bagus Misna ingkang mijil saking Desa Petir Purwonegara. Den ingkang asta kendang menika Denmas Bagus Puji ingkang mijil saking Karanganyar Karangtalun Purwonegara. Den ingkang asta saron setunggal menika Bapak Umar Jamidil saking Desa Petir. Den ingkang asta saron kalih Denmas Bagus Sukirno saking Desa Petir. Wenene Swarawati inggih menika Nimas Ayu Darmi mijil saking Desa Merden Punden. Dene Nimas Ayu Tia mijil saking Madukara. Wondene ingkang pungkasan menika Nimas Ayu Hesti Ranata mijil saking Purbalingga. Mekaten atawisipun tetepangan saking para paraga ingkang ayo wajib jejibahan wonten ing ari menika. Pramila kula pungkasi ngatur Jaya-jaya Wijayanti lebur dening pangastuti widodari ing sapekala. Nuwun nuwun nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
cik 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 buka banget